warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu. Kanthi hanyebut asmani Gusti ingkang kagungan sifat welas lan sifat asih. Mugi hangayomono dhumateng kita sedaya. Mugi kita tansah pinaringan kesehatan, pinaringan rezeki ingkang barokah. Mugi kita sedaya tansah pinaringan yuswa panjang. Menapa kemawon kegayuhan saged kasembadan. Kadang kinasih ingkang saweg mirsani channel YouTube Langgeng Budaya. Menawi ngrembak perkawis bangsa alus ingkang wonten kampus Unesa Lidawetan panjenengan boten wonten asih kepengker jatosipun kula pengin jelasaken kasunyatan bangsa alus ingkang pamer kasekten, pamer kegiatan wonten kampus Lidawetan. Dilala kula namung jelasaken perkawis istilah-istilah bangsa alus mlebet ragane menungsa menika wonten kampiran, wonten dadi, wonten medisiasi, lajeng wonten napa? Kerasukan utawi kesurupan, wonten malih sing model sawanen tumraping larih alit. Lah niki mangke kula langsung kemawon dados badhe berbagi pengalaman. Menani bangsa alus ingkang pamer kegiatan wonten kampus Unesa Lidawetan, mliginipun kampus Fakultas Bahasa dan Seni. Kedaden menika sampun kaleksanan pinten-pinten taun kepengker. Menawi boten lepat menika taun 2003 rikala kanca-kanca mahasiswa bahasa daerah mriku kan nyadai sanggar seni ingkang winastan Sanggar Barada badhe ngawontenaken pentas ludruk wonten kampus. Adat ingkang sampun kalampahan pentas ludruk, pentas ketoprak, campur sari menika biasa dipun wontenaken wekdalipun siang. Dados riyen kan napa nggih mahasiswa tasih dereng kathah, sak angkatan menika namung sekitar gangsal 11, 17, selangkung menika kathah. Jurusan menapa kemawon? Dados pancen basa Jawa rikala semanten pancen mahasiswanipun minim ajeng napa nggih perkuliahan menika rata-rata jam 1 siang, jam 7.08 menika sampun rampung, jam 3 menika sampun boten wonten kegiatan perkuliahan. Terus saged ngonoaken pentas siang. Biasa pentas siang menika manggen wonten gedung 3, gedung fakultas lantai 3. Pancen gamelane manggen teng mriku, lajeng wonten panggung saged dipun ginakaken kangge pentas mboten damel utawi nyewa panggung malih niku. Lah rikala semanten tahun 2003 ketinggalipun kanca-kanca menika pingin damel sejarah. Pingin pancen nek rikala teng kampus Ketintang kan saged pentas dalu. Kateng Lida ketinggalan radi ewet ngawontenaken pentas dalu pancen lokasi kampus menika tebih saking perumahan penduduk, tebih saking kos-kosan, kuatersipun boten wonten ingkang ningali. Lah rikala semanten ketua Barada menika Pak Kunto Wibisono saking Pandaan Pasuruan. Ketua Barada terlama. Terus sesamunipun periode kula dados ketua Barada 1 tahun. Lajeng Pak Kunto ingkang nyepeng Barada ngantos Pak Kunto lulus. Sugeng dalu Pak Kunto sakmenika dados guru wonten Pasuruan, ugi dados dalang laris wonten wilayah Pasuruan dan sekitarnya dalang Jawa Timuran.
Sugeng Dalu sehat selalu Pak Kunto. Pak Kunto bisa tasik nyambung terus kali konco-konco Barada menawi wonten latihan alam utawi ndudah kabisan menika mesti rawuh paring materi sejarah Barada. Ketua Barada Pak Kunto lajeng ketua panitia rikala semanten Pak Didik Wibisono saking Pare Kediri. Sakmenika dados guru wonten wilayah Kediri perbatasan kalian Nganjuk daerah Merican. Turun sakmenika nggih dados dalang laris wonten wilayah Kediri. Pak Didik Wibisono sugeng dalu nyuwun izin badhe berbagi pengalaman dumateng kanca-kanca sedaya rikala Pak Didik dados ketua panitia pentasuro pertama wonten kampus. Udakara tahun 2003 nggih. Rumah sekolah tahun 2003. Paragane kula tasik inget. Terus sing dados paraga angkatan 2000, 2001, 2002. Saperangan apa sampun wonten nggih angkatan 2003 nggih. Sing jelas niku Pak Didik Wibisono dados paraga, Pak Kunto lajeng angkatan 2001 kathah 2002 menika saperangan nggih wonten nggih. Terus lari kula semanten pingin damel sejarah. Pak Kunto rembakan kan kanca-kanca mahasiswa ya apa nganakno pentas bengi nang kampus. Syaraté supaya ditontok wong, utawa wong niku gelem nang kampus wae bengi, awake dhewe kudu woro-woro. Woro-woro nang ngene penduduk, tingale warga Lida Wetan menika nggih remen dateng kesenian semacam ludruk, wayang, ketoprak lan sanesipun. Mboten dipun tiketaken. Riyen menawi main wonten gedung Fakultas lantai 3 menika model tiket terus pengeluaran biaya pementasan menika saged dipun pendhetaken saking dana penjualan tiket gitu. Lah rene main teng jaba termale rikala semanten wonten aturan ini kegiatan mahasiswa mboten asal pados sponsor dateng Jawi pramila radi gopo masalah pendanaan. Kamangka pentas teng Jawi menika maksudnya teng Jawi ini gedung menika kedah usung-usung gamelan saking inggil lantai 3 dateng pelataran kangge pentas menika. Lajeng kedah nyewa panggung, kedah nyewa sound system. Dados kathah sanget biaya ingkang kedah dipun kempalaken kangge biaya pentas. Dilalah badhe pentas menika pancen dana kirang ngantos ketua panitia Pak Didik Wibisono rikala semanten. Ya apa ki Pak yo? Dados kala riyen kan kula tasik asisten dosen dados napa nggih kali mahasiswa adik kelas menika raket sanget kados kanca menawi wonten kegiatan Barada. Ya apa iki Pak Yo? Kan iki plastik setek iki duwe. Nek wis ndak apa yo awake dhewe gak pentas, yo kudu tetep pentas. Nah carane yo mbok rek dayanen. Awakmu ketua panitia. Akhire ngantos wonten pilihan gadhekaken sepeda barang rikala semanten. Motor. Gadhekaken motor. Kangge nyekapi kebutuhan pentas. Pentas ini kan prosesnya ganggu. Dados kadang kalau konsumsi dan sebagainya menika zaman rumiyin kan masak piyambak. Boten tumbas kadang masak piyambak makan bareng. Kekompakannya luar biasa zaman semanten. Pun hari H pentas. Rikala semanten
apa nggih pancen temae menika pentas suro. Pas wulan suro. Lajeng kerjasama kalian kanca-kanca ketoprak siswa budaya. Ingkang rikala semanten siswa budaya menika ngedong, istilah menika nobong wonten THR. Terus pentas kirangan seminggu pinten ngoten dipun danai salah satu partai. Yang rikala semanten kan 2003 mendekati 2004 menika kan kathah kampanye-kampanye partai politik ingin jagone dados presiden pramila ketoprak siswa budaya ingkang nobong wonten THR menika wonten dana saking partai politik kangge pentas teng mriku. Dados saged nyambung umure dulur-dulur seniman ketoprak wonten THR. Terus kula kerjasama kalian kanca-kanca seniman ketoprak THR. Terus kula pendet kepuke aja mriko semanten pelawake siswa budaya menika Jo Klidik sampun nglawak, lajeng Jo Langkung Mas Haris Tulungagung lawak, lajeng Suwargi Pak Bambang utawi Pak Jolego Bapak Jo Klidik. Lajeng Jo Kluthuk Sony menika tasik dapuk kepuk bola kepro. Sugeng dalu Jo Klidik. Sugeng dalu Jo Kluthuk. Ngapunten, namung berbagi pengalaman pentas wayah dalu wonten kampus. Saiki wis dadi wong sukses. Ngapunten. Dados nek semanten Jo Kluthuk utawi Sony menika tasik dapuk kepuk ning sejatosipun dipun akeni napa mboten. Jo Klidik lan Jo Kluthuk menika saged sepel. Dados pelawak ingkang sepel, pelawak ingkang berpasangan dikerjasama kalian Sanggar Barada rikala semanten. Dados menawi wonten pentas Barada Klidik Kluthuk menika napa nggih istilahe dagel ajeng wonten saperangan 8 bola kepruk kula jak pisan. Dados menawi dan saking THR menika nyarter len setunggal ajeng dipun beto teng kampus mangke bibar nggih len menika ngeteraken teng THR malih. Pancen kanca-kanca seniman ketoprak mboten ngasta motor kok semanten. Niate nobong niate gedhong nggih mangke wonten THR mangan turu teng THR. Dados sampun kerjasama kalian kanca-kanca ketoprak siswa budaya. Dados menika wonten 8 pemain ingkang kula jak. Klidik Kluthuk lajeng ketambahan bola kepruk 6. Pun pentas dipun mulai. Ide cerita saking kula, pancen rikala semanten ide cerita saking kula, sutradara menawi mboten lepat angkatan 2001 Jonathan. Sugeng dalu Jonathan berbagi pengalaman pentas suro pertama di kampus. Kula riyen kan pancen seneng kalian napa nggih cerita-cerita yang berbau horor. Cerita-cerita yang berbau memedi. Terus dilalah kula enggak ada ide cerita horor ajeng dengan satu sutradara Jonathan. Pun lambat. Awal-awal kan jenenge Ludruk mantun ngremo kan. Dagel Klidik Kluthuk rikala semanten ciiling kula materi Banyulan menika teng restoran ning mboten saged nulis pesen makanan lewat digambar. Aja nek pesen kopi apa gampang, gambar gelas gelasnya di kayak spidol ireng kopi. Teh apa gampang, gelasnya digambar gelas di gelasnya dicat coklat atau spidol coklat menika teh. Nek pesen susu gampang apa pelayannya diceluk ngoten niku. Terus kula tasih materi Banyulan sing dipun damel der terus Klidik Kluthuk sepele gitu mriku gabung Barada. Sakmenika dados seniman kondang. Sukses kabeh. Pun mantun dagel langsung mlebet cerita, langsung kepuk. Terus pertama niku Klidik Kluthuk nggih
napa nggih tumut gepuk kalian kanca-kanca bola kepruk siswa budaya dados sepel kompak. Sing biasane dipun terapaken teng panggung ketoprak dipun terapaken teng panggung ludruk sepel. Penonton terhibur. Lajeng dangu wonten keganjilan wonten cerita. Rikala semanten wonten adegan setting kuburan, setting makam. Lajeng wonten muncul sosok pocongan. Punten. Radi merinding, badan pun jam enten sekitar jam 1 jam menika. Wonten adegan muncule pocongan kula sedeng. Lajeng menika pun wonten keganjilan. Kula kan mboten derek main, kula nyepeng kendang. Ngengon pengrawit. Lah jaman semanten pengrawite wedok-wedok tok. Dene mahasiswa lanang menika mboten wonten, jaman semanten mahasiswa lanang ki diitung seangkatan 3 kali malah wonten sing setunggal. Malah angkatan bojo kula menika mboten enten lanang 11. Dados pados mahasiswa lanang menika mboten enten dados pengrawit full wedok. Namung kula ki mawon ingkang nyempeng kendang ngengon pengrawit putri kula wau. Teng adegan kuburan menika pun keganjilan. Sanes kula ingkang ngalami kanca pengrawit. Keganjilan apa? Rikala semanten menawi teng latihan menika muncul sosok pocongan menika namung setunggal. Kula tasih inget ingkang peran dados pocongan menika sutradara Jonathan. Ning pengrawit teng ajeng kula menika langsung dilu. Kaya kok ngerti. Akhirnya napa kanca sebelah iku mengajak komunikasi napa. Terus teng rombongan pengrawit menika pun radi napa nggih istilahnya suasananya pun benten dari kala adegan kuburan kala wau. Lah kala wau mahasiswa sing merasa takut kala wau teng ndukur panggung menika pocongane mboten namung setunggal. Wonten pocongan kali. Coba sing setunggal sing. Kamu kok latihan menika pocongan namung yang diperankan oleh Jonathan. Saged kula namung nenangaken pun ngantos bubrak pagelaran menika. Kula ngantos bubrak. Kula piyambak nggih mboten ngertos kula teng mriku nggih setunggal. Ning pengrawit, mungkin ada 2 pengrawit kula semanten. Ingkang ngertos dulu pocongan menika. Kula teko siji. Bon. Keganjilan pertama. Keganjilan kedua menika sing kula radi napa istilahnya emosi. Padahal ide cerita mereka kan saking kula. Atau mereka wonten adegan sepasang muda-mudi mengatakan rasa cinta dengan apa? Sarana kembang. Biyen kan wonten dados bunga menika lambang kasih sayang, lambang cinta, menyatakan cinta dengan bunga, menyatakan kasih sayang dengan bunga. Pun disiapaken. Mulai awal kula nggih ngoten, pirantimu iki. Alatmu iki, dadi kok pas adegan iki supaya gak ndeleki nang nggone mburi panggung, iki gawa. Dilala kajeng adegan niku kembang ingkang sampun dipun siapaken. Kira-kira dari kula semanten damel kembang napa to kula mboten ngertos. Setangkeh, pokoke setangkeh bunga. Kajeng babak niku, kajeng adegan niku kembang ilang. Lah kula ati emosi iki kok ditata ya apa? Kamu kok piranti penting dalam adegan niku. Atas kula iringan
kula damel kangge pergantian adegan. Niku suwe lari-lari mboten munggah. Nang munggah. Kembang mboten enten. Bingung pun. Jam sak monten pun dalu pados kembang teng pundi. Pun. Semoga aturan dhewe. Terus kula gendang pun kalah emosi. Kula ngarani lari-lari sembrono. Pun. Iku siatosipun tondo. Bilih badhe wonten menapa-menapa. Pun buyar. Pun rampung cerita tek. Langsung saperangan mahasiswa ingkang boten kedapuk pentas usung-usung gamelan saking pelataran parkiran dosen dipun usung dateng lantai 3 malih gamelan. Saperangan simatun pentas resi rias-rias beringkesi alat-alat lintune alat pementasan. Jeng udakara jam 11 kula menika tasih tengok-tengok wonten bekas panggung pementasan. Temeriku sajanipun pun umek teng panggung pementasan kula wau sesampunipun pentas umek napa? Beberapa teman mahasiswa, kanca-kanca mahasiswa ingkang mirsani pagelaran ludruk ngepasi adegan kuburan munculé pocon kula pun kathah sing ngomong pocone pancen boten setunggal. Pocone kali teng dhuwur panggung. Lajeng penonton ingkang wingking penonton wingking. Kan penonton kok padah jaman-jaman kathah panjenengan tiyang kampung nggih mirsani. Penonton ingkang cangkruk wonten wingking. Menika nggih wonten sing saged ningali bangsa-bangsa ngoten niku. Ketingali panjenengan kathah wonten sak kiwa tengene area pertunjukan. Pengalaman pentas malam pertama. Biasa pentas awan iki, pentas pun. Sing dibicarakan niku wonten dhuwur panggung bekas panggung pementasan. Nah, kula kan boten ngertos konsentrasi teng Wendang. Maling ngertos kula nggih wonten adegan kecelakaan kalau maksudnya piranti kembang menika kalau boten dipun tepang. Nun sudah sekitar jam 11.30 wonten kabar mahasiswa kesurupan wonten ruang ganti. Informasi sing kesurupan kala wau pemeran utama putri sing kala badhe dipun paringi kembang. Mboten usah kula sebut jenenge. Kula kinten menika kangge njagi perasaan bermalih kanca-kanca angkatan 2000, 2001 ngantos 2002 atau 2003 rikala semanten ngertos sinten ingkang kesurupan. Enten kabar niku. Kesurupan. Kula disusul saking panggung menuju ke tempat rias. Terus panggung teng pelataran parkiran tempat rias wonten gedung T1. Cerik-cerik. Histeris cerik-cerik. Kekuatannya luar biasa. Konco-konco ingkang gadhah pengalaman napa istilahé mengendalikan yang kesurupan. Dipun coba ngangge donga Jawa, ngangge donga Islam, ngangge donga Kristen. Jonathan menika kan Nasrani. Mengeluarkan roh halus. Cara Kristen nggih mboten kiat. Sing ngertos ngangge cara kaislaman, donga-donga Arab mboten kiat. Donga-donga Jawa nggih mboten kiat. Mahasiswa mereka daya menapa cara ngedalaken bangsa halus ingkang wonten ragane pemeran utama putri kala wau. Mboten lah kula piyambak iki kan mboten gak ada pengalaman ngoten ya. Kula cobi mbeto gelas, kula seni banyu, kula paringi napa istilahé nyuwun wonten ngersani Gusti,
Muga-muga kanthi banyu menika kala wau mahasiswa ingkang kesurupan saged tenang. Kalau kenging ngali kabeh. Tiyang ingkang gojoli ngali kabeh. Untuk lagu. Andeng kula sing lari kesurupan. Mungkin banyu teng gelas tambah. Otomatis gelas lugur banyu utah. Oh. Ternyata kegiatannya luar biasa. Pun kula medal. Wis ora muten aku tak nang panggung. Jagongan kalian kanca-kanca siswa budaya kalau wau sing dereng kondur kan tasih jagongan wonten bekas panggung pementasan. Dangu. Udakara jam 2:30. Pun para isuk jam 2:30 kula tasih jagongan teng Njawi. Wonten mahasiswa ngajeng panggung pementasan kula wau. Bayu, apa? Nedhi medal. Ada selari sing kesurupan kula wau nedhi medal saking gedung D1. Yo jak metu lho. Metu dari kegiatan lawan bahasa dikendalikan kanca kancane menika kaya-kaya berat. Langsung jujuk dateng panggenan kula. Bekas panggung pementasan. Pertama kula sawan pancen pandangan kosong. Meridu. Eling iki kula semantep. Kosong, pandangan niku kosong, pancen wis sanes lari niku. Pancen enten sing nutup. Lajeng kula panteng. Nglungguh langsung lungguh teng ngarep kula. Langsung kula panteng. Kula panteng dheke mandeng kula. Tajam pandangannya tajam. Kalau pandangan kosong, mandeng kula pandangan tajam. Pikiran kula ngejak komunikasi kanthi cara batin. Ning dilarang. Mboten ngajak komunikasi kanthi cara batin. Ning ngajak komunikasi metu saking ati. Otomatis napa nggih mahasiswa ingkang kala wau nenggani ngertos percakapan kula kalian bangsa alus sing wonten lebet ragane pemeran utama putri kala wau. Napa pitakon pertama? Langsung takon. Saiki dina apa? Mandeng kula. Kula kaget. Oh, ngajak komunikasi langsung. Gangguan gede. Piring suatu. Nggih. Kula lajengaken. Ngajak komunikasi langsung. Kaget kula sempat kaget. Pitakoni saiki dina apa? Lajeng kula itu pancen dinane Kamis. Tapi niku Jumat Legi. Kula wangsuli Kamis malam Jumat Legi. Terus pisan niku kula saged komunikasi kali bangsa alus niku. Ingkang mlebet wonten ragane pemeran putri kula, pemeran utama putri. Terus sesamunipun kula wangsuli Kamis malam Jumat Legi. Lah, lajeng ngomong malih. Lah pokok kangge sajen. Kaget kula. Pertanyaane kok menjuru sembrono. Lah kok gak nggih sajen. Sejatosipun sajen menika sampun kula pikir.
Terus kalau latihan evaluasi menika kula pikir pun nggih kula rembak kalian kanca-kanca tolong gawe sajen. Tolong gawe sajen. Siji ae cukup. Panjen ngeti pentas bengi. Lan dilalah kula matur kula wau. Dana pun kirang. Pramila wonten saperangan kangge pengeluaran menika dipun ilang. Kados sajen, ical, napa malih ical niku. Apa kok gawe sajen? Kula rumaos trader. Lha nggih. Kula langsung nedhi sepunten. Sakjane niki kekalan kula punan. Apa kok jalu sepuro? Menika bangsa halus. Kudune menungso, bangsa kasar langsung menang. Sepurane aku lali. Ngajak ngomong malih. Kudu kok tebus. Kula jawab, nganggo apa? Kula kuwatos kang teng ragane lari niki. Kula pingine iki nang metu nang beres masalah niku. Terus kesalahan kula pertama niku wae. Kok gak nggae sajen kula di sepuro. Niku pun kalah. Kudu mbok tebus. Nganggo apa? Sajen, wedhus, gendhit. Lho, dayak kula. Wong wedhus gendhit regane larang. Sebab pancen jarang wedhus gendhit. Pancen kadang kala napa nggih? Barang-barang sing angel menika kadang ingkang dipun suwun bangsa alus. Kados pitik putih mulus. Kados napa nggih istilahé wulune beres putih, lajeng napa nggih kulite menika nggih putih. Pitik ireng mulus, kados beres ireng kabeh. Malah wonten kepercayaan gedene pitik ireng mulus, pitik ceman menika nggih ireng. Wedhus gendhit menika nggih salah setunggal paling larang wedhus gendhit. Lah kula ngrumaosi mboten mampu. Kula mboten purun. Wis direka daya napa mboten purun dana saking pundi. Wedhus gendhit. Kula meneng tek. Akhire. Moh aku nek wedhus gendhit. Mriku. Kula jawab mboten. Ketinggalan ada penawaran. Nek ngono kudu selamatan. Iya, selamatan. Kapan? Iku kan pun ngecek di Jumat ya, di Jumat. Karepe selamatane Jumat ngarep. 1 minggu setelah kejadian. Jumat ngarep. Dados wonten penawaran selamatan Jumat ngarep. Iya. Kula yani pikiran kula kan selamatan butuh selamat ndak meltumpeng ngoten cekap. Nah, biaya kangge tumpengan kemawon pisan pancen golek keselamatan. Ping kali sepados lari niki wau sing disusupi nika nang selamat paragane mboten tersiksa. Ya. Ning sekolah niki kudu prei. Cek sakala kula nangis. Dengan ada penawaran seperti itu, sekolahan kudu prei. Lho kekuatan kula niku napa? Beli kula semanten kula tasih asisten dosen. Gak ada kegiatan napa kangge matur dhateng pimpinan supados sekolahan paling boten sak fakultas menika prei. Nangis kula diposeni kanca-kanca mahasiswa. Nangis. Sebab permintaan itu terlalu berat. Sak
sakwise wedhus kendhit bisa ditawar niku terlalu berat. Akhirnya kalau nggih ngomong, aku gak sanggup nek mrene sekolah. Akhirnya niku agak penawar lagi. Ya gak apa-apa. Sing penting selamatan. Iya selamatan. Saiki metu teko regane arek iki. Metu teko regane arek iki. Terus kalau komunikasimu dipun sekseng tiyang kandhang. Kasunyatan, menika kasunyatan. Mboten ngapusi kasunyatan. Nek ngomong kanthi srana batin mungkin mbok menawi kula saged napa nggih? Damel-damel, tembung damel-damel ukara. Ning niki nggih niku mau. Pertanyaan satu kata, kula jawab satu kata. Mboten boten. Akhirnya kalau kan metu atau kalau kan hari. Aku gelem metu, nek mau terang mulai. Omamu ki endi? Ngomong, omamu ki endi? Bener. Pingin kula kan nang metu nang wis masih omahe ki endi kula teraken niku nggih momane yo teraken. Akhirnya paring pawangsulan omaku nang lapangan. Lho kula kan bingung. Sebelah Fakultas Bahasa dan Seni menika wonten Fakultas Ilmu Keolahragaan. Lapangan menika kathah wonten lapangan voli, lapangan bulu tangkis, lapangan apa niku hoki kathah. Bingung lapangan sing endi wong lapangan akeh. Kula takon. Ngomong kok lapangan. Lapangan sing endi? Bengok Banten. Kaya menganggap kula niki napa mboten paham. Lapangan sing gedhe. Dados nyuwun wangsul dateng lapangan Bima. Lapangan sepak bola. Pun nggih. Komunikasi kalau mes setengah jam. Ada medal saking T1 ngadep kula menika setengah 3 niku sekitar jam 3. Ayo diterong. Terus kanca mahasiswa menika ingkang isen mboten perlu mlampah, digendong sikap. Lari wedok menika jane awake mboten gedhe sak omah kula angkat. Lihatlah ya. Limang jangka kula pun menggos abot akan. Kula bengok kunto kan awake sing rada gedhe. Kun gendanono. Dipun kita si Pak Kunto. Nggih mboten tebih mlampahi sekitar 5 langkah mboten ngantos 10 langkah. Wah, gak kuat gendanono. Kula malih. Lintune kan kula mboten purun nglibataken kanca-kanca mahasiswa sanesipun. Dados ngeteraken mulih kala wau dipun iringaken mahasiswa sakmonten kathahé. Kula gedang-gedang kalian Pak Kunto ngedong ragane lari sing kesurupan. Pun dugi lapangan Bima, lapangan sepak bola. Mlebet lapangan dereng ngantos napa iki? Istilahnya mancik lapangan niku kula doaken. Wis nang mulih. Iki omamu. Kula ngoten. Ngapa iki? 10 langkah mbok. Langkah. Kula kan napa istilahnya? Pun ngantos ragane lari niki niku dipun larani. Tetep kula kitik. Kali kanca-kanca mahasiswa. 10 langkah leren jerit pun. Jerit kayak box halus menika pun medal lari niku lemes. Jelas lemes pun mulai jam piro? Jam 11 ngantos jam 3. Lemes suwe-suwe sakit ngomong. Lho, Pak Yu, enten apa? Mboten sadar kan nek raka
regane dipun leboni bangsa gak kan apa-apa ayo kali ae kula langsung dateng tempat pementasan kula pun niku wau rehne pun sadar dijak teng ruang rias dijak istirahat sekitar jam 3 lebih gede jam 15 menit ya seperempat kula mboten tumut teng tempat rias kula tetep teng panggung bekas pementasan teng mriku kali saperangan kanca mahasiswa sing ngancani melek lan kula ndangak ketua kula mboten sadar nek dinten nika kala wau dinten Jumat Legi ngepasi purnomo sasi suro lho gawat kan punya gawat niki punan wong wulan suro mon gawat kok kanggo wong Jawa niki umamane penanggalan menika penanggalan purnomo bulan bunder ser pun posisi pun tengah bulan pun tengah gondang lho bulan purnomo pun kepikiran malih niki kula lho dilala kula tengok-tengok niki dereng ngantos tilem enten tiyang tuwek moro tiyang lanang tuwek usiae dari kula semanten di sekitar 60-an lah dereng tuwek tenan 60 lungguh teng arep kula takon enten napa niki Pak kula cerita dari awal sampai akhir kita mantes komunikasi kali bangsa alus kula ceritakan kula disalahkan lah niki salah sampean apa kok ngalah karo bangsa alus lah kula kedah kados pundi wong posisi pun gak terus ngaten kudune sampean mboten ngalah lan kula ngilingaken mawon nggih pancen gen mriki gawat lajeng kula takoni sampean tiyang pundi kula manggen teng ngene gubuk ngajeng niku pancen teng ngajengi fakultas sakwingkinge pos satpam rumiyin menika wonten tanah radi biar dipun tangeni tadi teng mriku wonten gubuk lah kula mboten ngertos teng mriku wonten tiyang napa mboten ngertos ngakune kula manggen teng gubuk niku cerita dhek nggih mriki pancen gawat kathah roh gentayangan sebab napa pancen nggih mriki riyin wilayah mriki riyen kangge mbuake kurban pembantaian G30S PKI. Kula kan boten ngertos kejadian 65 riyen G30S PKI 65 menika terpundi pancen nur critane tiyang tuwek ceritane suwargi bapak kula ya ceritane tangga-tangga ingkang menangi peristiwa G30S PKI pancen kathah tiyang ingkang dipun pejahi lajeng napa nggih carane ngramut mayit menika mboten dipun ramut kados ngramut mayit biasa mboten dipun salati mboten dipun kafani mboten dipun pendhem kanthi cara lumrah mboten terus mriku pun nyiapaken ruangan wonten tiyang pinten sing dipun pejahi kala wau lajeng dipun lebetaken teng ruangan dipun urung niku ceritane lah otomatis pikiran nek pancen kene iki panggonan mbuake kurban pembantaian G30S PKI dijelasake arwah gentayangan durung titi wancine mati dipateni marang terus sukmane niki kasih labrangan Pramuka kampus UNESA iki gawetan menika kampus angker sebab panjen riyen kangge mbuake
korban pembantian G13 PKI. Kula percaya. Lah, lajeng kula kados pundi? Benjing-benjing Mas, menawi badhe ngawontenaken acara kados ngeten iki, kedae sampean sowan dhisik teng Mbah Sawunggaling. Mbah Sawunggaling menika makame menika wonten Masjid Lidah Wetan. Kula janipun ngertos dipun arakan niku. Dados wonten acara ngeten sampean sowan teng Mbah Sawunggaling, sebab Mbah Sawunggaling umpamane napa niku kehidupan menungso menika lurahe sing nguasai daerah mriki. Dados mbok menawi nek sampean pun pamit dhateng Mbah Sawunggaling, mangke bangsa-bangsa sing teng mriki kan bawane Mbah Sawunggaling menika mboten badhe ganggu. Minjing mawon sampean teng pesarane Mbah Sawunggaling. Pun mantuk. Dereng ngantos subuh. Terus nggih namung ngomong napa bute kala wau. Mantuk. Sasampunipun tiyang niku mantuk, kula niki timbul pikiran, lha iku mang wong temen ta wong bangsa halus kula ngoten. Kok para-para muncul ngekek petunjuk. Ngakune manggone teng mriki gubuk. Pancen teng mriku wonten gubuk. Wingking kantor satpam. Ngajenge Fakultas Bahasa dan Seni. Wong temen toh, bangsa halus sing petunjuk. Bisa ketilem, pun ngantos, winjing, bisa ketilem kantor BIKA, kantor jurusan BIKA di Jumat tasih wonten kegiatan perkuliahan. Kula matur teng pimpinan rikala semanten ketua jurusane Suwargi Bu Wahyu. Kula matur kata-kata perkawis kejadian teng pementasan ajeng idine iki kula dipun paido. Boten napa-napa pancen kula salah. Dipun paido lah kula ngene niku mau nyuwun izin selamat datang kangge dinten Jumat Ngajeng. Dipun sadari malah sedaya uburampe utawi tumpeng menika mangke saking biaya saking jurusan. Dipun matur saking biaya saking jurusan. Pun radi lega kula. Ajeng perkuliahan kados biasa. Lah lari sing kesurupan kula nggih. Kuliah biasa. Lebet kula tingali. Wis waras kula ngoten. Ning lari kala wau teng lebeting klaim menika enggak ada keanehan. Keanehan napa? Miturut kanca teng sandinge. Menika mboten ngertos. Dosen ingkang ngajar menika sinten, kanca kiwa tengene niki nggih mboten paham jenenge sinten. Kados nek kalau lungguh kados lari kuliah. Niku takon teng pinggir. Sopo iku? Sopo iku? Mboten ngertos. Dan akhirnya ini kok kesurupan mari klebon mari jerit-jerit tengene kelas pun perkuliahan bubar. Dosen kang ngajar teng kantor lari niku dipun beto teng ruang barada riyen gadhahi ruang ingkang sakmenika dados kantor TU jurusan. Teng mriku dipun waosaken ayat-ayat suci natali dereng saged medal. Kula kelingan mangisuk ana wong marane kene petunjuk. Manggone nggone gubuk tak paranan. Kula paranan, kula nyataken iku pancen bener wong apa bangsa sing membo-membo. Kula paranan jelaran nggih wonten. Pas istirahat terus mangken nggarap sawah pancen niku nggarap sawah sak kiwa tengen mriku. Enten apa Mas? Kesurupan malih Pak, sampean tulungi mriku. Wan mriku terus kula celuk mbok menawi langkung paham timbane lari-lari. Lari-lari kula ngen minggir tambani. Saged waras terus bangsa alus sing mlebeti medal. Kula dipun pesen kalih tiyang tuwek.
Wis Mas, engko nang Mbah Saunggaling ae. Iki ketoke gak posisi gak aman. Posisi gak aman. Ajeng sonten kula pados kembang, pados juru kunci. Kula matur kejadian teng kampus, ajeng dijak sowan teng pasarane Mbah Saunggaling. Pun ingkang nglantaraken juru kunci. Boten paham. Pun dereng kenal kan Mbah Saunggaling. Langsung datang kampus, dalu pikiran kula mboten enak. Mestine dinten Jumat kula kedaya mantuk teng griya. Soale benjing Sabtu Minggu pun mboten nenten jam ngajar. Lah dalu kula tempat kira. Mboten enak pikiran kula. Den kan kasih zaman HP napa nggih. Tahun 2003 mereka kan HP jadul menika lho. Namun sakit kaki SMS kalian ngebel. Lah niku wonten mahasiswa sing ngebel kula sak kosan kali lari sing kesulitan. Pak Yu niki dos pundi Pak Yu? Apa? Niki lho. Si A niki lho. Terus kok krungu suarane gamelan mawon. Ngejak bali suarane gamelan. Mriki kula. Dados teng kos-kosan kok nggih bingung. Dados tasik wonten bangsa alus sing mlebet teng ragane nguasai ragane niku. Jarno. Nang kosane engko nek kon kok nang kampus tambah gak karu-karuan. Kula ngoten. Gurung-gurung koyo suarane gamelan kok teng kampus. Dados menunjuk terang-merono. Ojo terus jarno. Dados istilahé kula nggih napa nggih istilahé cek mboten terbebani nemen-nemen kula. Ya. Ana apa-apa malih teng kampus, enggak ana ewangi. Kula namung dipun kancani penjaga kampus, fakultas, gedung fakultas kalian kanca satpam. Kula jak melekan. Terus komunikasi nggih liwat HP nika SMS ngebel ngoten. Dados tasik wonten roh ingkang mlebet niku wae. Bangsa halus. Lho niku lho terjadi sampai beberapa hari. Kita Sabtu Minggu kan pun mboten enten perkuliahan, posisi radi aman nggih. Pokoke nek dalu tok, kula niku radi wonten informasi saking konyane sing sak kosan. Nek lari niki ngaten. Senin teng kampus kesurupan malih. Dados selama 1 minggu, Senin, Selasa, Rabu, Kamis niki kegiatan belajar mengajar teng kampus terganggu. Dados sing lebeti kados kathah. Mantul medal kebon malih. Pancen mbok menawi kondisi lari niku lemah, banyak beban pikiran. Pun sampai hari H perjanjian kula kalian bangsa halus dinten Jumat selamatan. Selamatan pun jam 8 esuk ukur aku sedekah delok kiai ajeng kula ngundang yang sepuh ingkang manggen wonten gubuk kula undang pisan kangge nyekseni bilih sampun ngonten selamatan lari ingkang kesurupan kula nggih sampun mriku satu ruangan kalian mahasiswa damel tumpang kali setunggal wonten ruang rias sing panjenengan kesurupan setunggal tumpeng dipun pangenaken wonten kantor jurusan kagem Bapak Ibu dosen. Pun dipun dungani, dipun ujubaken nyate ngene iku wau slametan padahal boten enten napa-napa. Ajeng donga cara Jawa, donga cara Islam rampung wayahe mangan. Pun kan? Atus umpamane perjanjian kula niku sampun lunas teng mriku. Kajenge mangan, ayo nang dipangan. Bengok malih niku. Mahasiswa yang kesurupan bengok malih. Ojo dipangan, nduding. Lho kok sik? Wong niate slametan mari didongani kok gak oleh dipangan. Kok gak oleh dipangan? Kok nang lapangan. Terus karepe niku wau tumpeng kalau dipun beto lapangan Bima sing panjenenganipun kula ngeteraken mantuk griyane niku. Pun beto sego didik, lawu kedhi,
mungkin sak takir lari niku wau nggih anu napa niku mbok menawi kepengin wangsul sing leboni diketing ya wis. Sajane nggih ngisi-ngisini. Jaman ngoten tahun sak monten kok tasih percaya ngoten. Kamangka lingkungan yang berpendidikan. Terus umpamane anu mboten percaya kali bangsa ngoten, nyatane enten. Pun teng lapangan. Cari temen. Pun. Mas, waras. Kula anggap waras, perjanjian kula pun lunas kok. Perjanjian kula pun lunas. Jangan selamatan. Pun mantuk dateng T1 malih. Teng mriku supados boten kumpul kancane maem sareng-sareng. Lari sing kesurupan dipun jateng kantor jurusan. Lah kula kali kanca-kanca mahasiswa, kali Pak Ustadz, kali tiyang sepuh ingkang kula undang kula maem sareng wonten ruangan T1 lantai dasar niku kundangan bareng kali mahasiswa. Lah dilala teng kantor jurusan hari niku teng kantor jurusan. Kesurupan malih. Bapak Ibu dosen sampai gubuk. Dan keputusan setelah niku keputusan saderepun Jumatan Bapak Ibu dosen ketingali sampun mboten saged istilahnya napa nggih nek carane ngene terus perkuliahan iki yo apa 1 minggu wis gagal lho perkuliahan tersita dengan kejadian seperti ini. Keputusan Bapak Ibu dosen kok mari Jumatan mahasiswa niki dipun teraken teng griyane. Ya griyane Madiun wonten salah satu galing kancane sing dalemi mriku ngertos dipun jak satu mobil niku kathah Bapak Ibu dosen kathah. Damel mobil L300 kol niku kagengipun Pak Panyono. Dateng Madiun menawi mboten lepat daerah Caruban. Pun niki mrika rehne bidal kala wau kok dereng Jumatan mboten bidal niku. Wong Jumatan teng anu kok teng dalan kok. Atus nggih udakara mantun kundangan menika langsung keputusan bidal nggih. Kula ngertos kula menika Jumatan menika wonten daerah Mojokerto. Daerah Suko kajenge Trowulan. Mbok menawi sampun ngancik Trowulan Jumatan. Terus sampeyan bapak-bapak dosen Jumatan lajeng ibu-ibu dosen ngancani wonten mobil. Posisi nglenon. Dilarang nggih mboten cerik-cerik ngoten model ini. Nek tong kampus kan cerik. Jam mantep Jumatan belakang mulai teng Madiun, nduk mriku sekitar asar. Mojokerto teng Madiun mbok menawi ditempuh dengan 2 jam lah. Jam 1 jam 3 sampun berangkat jam 1 saking Mojokerto jam 3 sampun wonten Caruban. Pun dipun ceritaken dateng tiyang sepuhe intine kejadian teng kampus ngeten sementara mahasiswa niki teng griya. Sepados mboten ganggu perkuliahan. Pun sampun dipun pasrahaken pun wangsul. Lah kula nggih mboten ngertos selama teng griya menika dos pundi mboten ngertos sebab pancen mbok menawi tiyang sepuhe mboten nggak ada nomor HP Bapak Ibu dosen menawi mboten wonten napa-napa mboten saged ngabari. Terus mboten ngertos. Terus bebas menawi tanggung jawab menika Bapak Ibu dosen kalian kanca-kanca kampus pun bebas. Wonten sing tanggung jawab. Dilala ketinggalan di mboten waras. Maksudnya tasik dipun ganggu kalian bangsa mboten. Nyatane ngapunten. Mahasiswa kalau mboten nutup kuliah. Sempat masuk kampus hanya beberapa hari lajeng mboten tiap malih wangsul. Mboten ngantos meraih gelar S. Gara-gara bangsa halus ingkang manggen wonten kampus. Niku ingkang saged kula aturaken menika pengalaman pertama pentas malam hari di bulan Suro ngepasi dinten Jumat Legi malam purnomo.
Kula kinten kanca-kanca mahasiswa ingkang dados kru pengrawit, kru pemain utawi kanca-kanca mahasiswa ingkang dados kru perlengkapan pementasan paham kalian cerita niki. Dados niki sanes cerita ngaya-wara menika pancen kasunyatan. Bangsa alus menika wonten video salajengipun menika nggih wonten kejadian ganjil, wonten kesurupan massal. Nek niku wau kan kesurupan yang setunggal sing ngleboni tiyang kathah. Lan niki wonten video salajengipun mangke kula badhe cerita kesurupan massal ingkang terjadi wonten kampus, cara nanggulanipun terus pundi. Cekap nggih kula berbagi pengalaman pun 1 jam lebih. Nggih, mboten krasa 1 jam lebih. Niku pengalaman kula kalian pengalaman kanca-kanca rikala ngawontenaken pentas ludruk wonten sasi Sura dinten Jumat Legi ngepasi wulan purnama tahun 2023. Menika dados pengalaman ingkang menarik nggih. Panjenengan percatos monggo mboten percatos mboten napa-napa panjenengan menika kasunyatan kula kalian kanca-kanca ingkang ngonaken pementasan. Cekap saking kula pungkasi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.